Alhamdulillah.
kita sampaikan awit menika wulan Rajab menika ya inggih Kanjeng Nabi menika dipun Isra Mi'rajaken dening Allah Subhanahu wa taala. Nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika duka cita awit tinilar kalian istrinipun ingkang dipun tresnani inggih menika Siti Khadijah Al-Kubra. Sebab menapa Siti Khadijah menika bentengipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siti Khadijah menika janda perempuan yang paling kaya di kota Mekah. Waktu dulu, waktu zaman Rasulullah paling kaya. Harta nipun menika kangge perjuangan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kangge menegakkan agaminipun Allah Subhanahu wa taala. Sanadyan Khadijah menika wong sugih nanging boten cethil, boten iman kangge mendukung perjuanganipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kangge negakaken nggih menika agami Islam. Mila mboten mokal menawi istri-istri yang lain itu merasa cemburu karena apa? Karena Khadijah itu adalah istri Rasulullah yang pertama dan besar jasanya. Mendapat Rasul itu sudah kira-kira umur 40 tahun, Rasulullah nembe selangkung tahun. Tapi sanadyan Khadijah menika sampun 40 tahun tapi masih cantik karena apa? Karena didukung oleh menika segala sesuatunya. Nggih wong nggih resik, nggih sugih, kopen, dadi sanadyan wis umur 40 ora kalah karo perawan sing umur 17 tahun. Nggih, cantik tetep Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika mau dinikahi oleh Khadijah karena yang melamar duluan itu bukan Muhammad, Khadijah. Khadijah yang menanyakan dulu itu Khadijah, bukan Rasul. Pada waktu dulu. Dan setelah rumah tangga mempunyai beberapa anak seperti laki-laki dan perempuan. Ada yang namanya Qasim, laki-laki. Yang perempuan ya Rokayah, Umi Kalsum dan Fatimah. Ya, itu putra-putri Nabi. Tapi putra-putri Nabi itu anak yang laki-laki itu tidak sampai besar, sudah pada meninggal. Juga ada yang anak Muhammad yang namanya Ibrahim, ya. Itu juga meninggalnya pas gerhana matahari. Ibunya namanya Maryam. Itu juga putra Rasulullah. Kenapa Rasulullah kok anaknya sampai yang laki-laki sampai tidak sampai besar sudah pada meninggal? Itu rahasia Allah Subhanahu wa taala. Mungkin barangkali kalau sampai anak Rasulullah itu sampai besar, mungkin akan dikultuskan, mungkin akan disembah-sembah oleh orang. Sehingga anak-anak Nabi itu masih kecil-kecil, yang laki-laki itu sudah pada meninggal. Ali saja keponakan Nabi, Ali bin Abi Thalib itu pun dikultuskan. Kita tahu aliran, ya, ada aliran Sunni, ada aliran Syiah. Kalau aliran Sunni itu masih bagus. Syiah itu mengkultuskan Ali, mengkultuskan Ali, menganggap bahwa Allah itu kleru, sing nurun ke wahyu ku kleru, jane yang Ali kok nyang Muhammad. Sehingga sing dipuja-puja yang dibesar-besarkan Ali bin Abi Thalib itu hanya keponakan Nabi, apalagi kalau sampai Rasulullah punya anak. Maka itu rahasia Allah Subhanahu wa taala. Anak-anak Nabi itu yang laki-laki itu masih kecil-kecil sudah pada meninggal. Kalau yang perempuan itu masih sampai dewasa-dewasa. Ada yang rumah tangga
Ada yang mendapat Ali itu seperti Aisyah, itu Fatimah itu mendapat Ali bin Abi Thalib. Nah, setelah Khadijah itu meninggal, akhirnya susah. Pengaruhipun menika sampun radi mandap karena apa? Karena benteng, bentengnya itu Khadijah. Setelah selang berapa bulan, pamannya Abu Thalib juga meninggal. Padahal dua orang ini sangat berpengaruh. Kalih tiyang meniki sangat ageng pengaruhnya datang Rasulullah Muhammad SAW. Dari finansial itu pengaruhnya dari Siti Khadijah, dan dari kewibawaan itu pengaruhnya Ali bin Abu Thalib, satu-satunya paman yang melindungi Rasul sejak kecil sampai dewasanya, sehingga menikahkan dengan Khadijah pun Abu Thalib ini ikut berkecimpung di dalam persiapan dan lain sebagainya. Setelah Abu Thalib itu meninggal, Rasulullah merasa sedih. Ketika Abu Thalib akan meninggal, Rasulullah SAW itu merasa sedih karena apa? Karena satu, kehilangan benteng kekuatan pengaruh dari rongrongan orang-orang suku Quraisy, kafir Quraisy. Yang kedua, menyesalnya Nabi, paman yang dicintainya belum masuk Islam. Itu ketika Abu Thalib akan meninggal itu menangis Nabi, meneteskan air mata, sedih. Innaka latah, sak temene sira Muhammad, latahdi tidak bisa memberi hidayah orang-orang yang kamu cintai, tetapi Allah lah memberi hidayah orang-orang yang dikehendaki. Sanadyan Abu Thalib menika mimpin Nabi, melindungi Nabi dari mara bahaya, tapi Allah tidak menghendaki Abu Thalib menika masuk Islam. Ketika meninggalnya juga Rasulullah merasa sedih. Setelah kehilangan dua tokoh yang mendampingi itu, Rasulullah SAW menika sedih, susah, akhiripun dipun hibur dening Allah Subhanahu wa taala, dipun Isra Mi'rajaken. Wonten ing surat inggih menika Al-Isra dipun ngendikaken dening Allah Subhanahu wa taala, Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allati barakna lahu linurahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Cara Jawane Maha Suci Allah kang wis njalanke utawa nglampahake hambane Muhammad lailam pada malam hari minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, dari Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina, dan diberkahi oleh Allah di sekelilingnya, dan Allah memperlihatkan tanda-tanda kekuasaannya, dan sesungguhnya Allah Sami'un Basir, Maha mendengar dan Maha melihat. Jadi perjalanan Nabi menika dari masjid ke masjid, minal masjid ilal masjid. Masjidil Haram menika sampun boten asing lagi, sampun boten asing lagi, sudah terkenal, sudah sejak Nabi Ibrahim alaihissalam, sejak Nabi Ibrahim. Tapi waktu Nabi Ibrahim belum, bangunannya belum seperti itu, baru ada Ka'bah, baru ada Ka'bah. Itu lalu setelah
Ka'bah itu ada pondasinya, lalu dibangun oleh Ibrahim dan Ismail menjadi tempat nggih menika ibadah, tempat kiblat. Tiang Islam menika kiblatipun menika dhateng Masjidil Haram. Nggih pernah, dhateng Masjidil Aqsa nika pernah, tapi hanya beberapa waktu gitu. Lalu nggih menika dipun robah malih dening Allah Subhanahu wa taala supaya ke Masjidil Haram. Nggih menika wonten ing Mekah menika ngantos dumugi sapriki sejarahipun kutha Mekah menika makmur. Sanadyan ing mriku menika nandur rada angel nalika semanten. Nggone gersang ananging diberkahi dening Allah Subhanahu wa taala, di situ sumber minyak luar biasa, sehingga dari negara mana-mana hubungannya masalah minyak itu kebanyakan dari Timur Tengah, dari Arab. Di samping itu juga kemakmuran Mekah itu ketika haji, nalikane haji dan umroh niku penduduk Mekah menika nampi berkahipun, nyewake tempat gitu, dan jualan segala sesuatu yang dibawa oleh nanti nggih oleh-oleh kata. Jadi berkahnya niku kata dan Masjidil Haram. Juga di Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa menika ijo ruyu-ruyu, mula nggo rayan nggih. Palestina menika nggih rayan kalian Israel ngantos dumugi sapriki. Rayan. Ngantek nggih menika ora iso damai ngantek saiki nggih menika anggere wih menika enek masalah sithik panas perang meneh, nggih menika ngebom meneh. Nggih sing paling ganas menika pancen Israel. Karena apa? Karena Palestina itu tanah yang subur. Tanah yang subur sehingga diiceng kalian nggih menika Israel. Pancen nggih sing jenenge menungso niku dunya niki pancen sampun dipunas dening Allah Subhanahu wa taala nalika menungso menika badhe dipun ciptakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Menika Allah sampun ngendikaaken wa id qala rabbuka lil malaikati ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha ma yufsidu fiha wa yasfihu dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdi rabbika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Dan iki ayatipun menika wa id qala rabbuka lil malaikati, nalikane Allah ngendika dumateng para malaikat, ini ja'ilun fil ardi khalifah, sak temene ingsun bakal ndadekake menciptakan fil ardi di bumi khalifah sebagai makhluk. Nggih menika wakilipun Allah, nggih menika Adam. Qalu ataj'alu, duh Gusti panjenengan badhe ndadosaken fiha wonten ing bumi menika makhluk mayufsidu ingkang badhe ndamel kerisaan. Gitu. Mayufsidu gawe kerusakan. Fiha wonten ing bumi menika wa yasfiku dima'a, dan menumpahkan darah. Wa yasfiku menumpahkan dima'a, darah. Artine peperangan. Dina niki menenten perang. Ukraina diserang kalian Rusia. Diinvasi. Oh ya dudu mungsuhe, wong Ukraina iki negara cilik, Rusia negara gede. Tandingan Rusia niku Amerika. Bukan Ukraina. Nah, Ukraina sih tidak berkutik. Nggih. Negara cilik diinvasi ayo wis ora berkutik. Nah, negara-negara liyane ora iso ngopo-ngopo paling gone memberi sanksi kepada Rusia. Paling engko iki sing hubungan karo Rusia iki apa iki paling gur dipedhot gitu. Nggih ngoten, isane napa ngoten? Mboten iso.
Karena sing jenenge Vladimir Putin itu adalah orang yang keras. Presiden Rusia ini orangnya keras. Kaya George Bush zaman semanten Amerika menika. Coba menumpahkan darah peperangan. Gitu. Itu memang betul yang dikhawatirkan oleh malaikat, itu memang betul. Menciptakan manusia itu nanti di dunia hanya membuat kerusakan. Banyak yang membuat kerusakan dan pertumpahan darah. Dima wa yusfiku dima wa nusabiku, dan kami para malaikat nusabiku telah menika bertasbih bihamdika dengan memuji Engkau ya Allah, wa nuqaddisulaka dan telah mensucikan mengkuduskan kami ya Allah. Qala jawabipun Allah, ini a'lamu sak temene ingsun Allah luwih ngerti malah ta'lamun apa sing ora sira ngerteni malaikat. Pun nggih pun dipun jawab dening Allah ngaten, sudah selesai protesi malaikat mereka sampun. Inggih kekhawatiran memang terjadi, memang ini sudah diprediksi oleh para malaikat. Tapi memang Allah Subhanahu wa taala itu memang sudah mau menciptakan makhluk di muka bumi, memang ya sudah Adam itu diawali dengan Adam dan Hawa sehingga menjadi banyak seperti ini. Sasampunipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika dipun Isra'aken nggih menika minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa ke Palestina. Sasampunipun dumugi Palestina, menika Palestina menika miturut riwayat inggih Masjidil Aqsa menika lek mbangun menika Nabi sasampunipun nggih menika Daud Sulaiman, Nabi Sulaiman ingkang nggih menika mbangun. Nalika mbangun Masjidil Aqsa menika Nabi Sulaiman nunggoni ngantek temekoing pati para jin-jin menika mboten mangertosi gitu. Anggone nunggoni Nabi Sulaiman menika linggih krosi nggawa pentung. Akhire pentungipun menika ngantek dipangan rayap. Nabi Sulaiman tersungkur baru tahu bahwa Nabi Sulaiman sudah meninggal. Kebanggaanipun tiang-tiang Palestina menika Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa Nabi sasampunipun dipun kendarai nggih menika buruk menika kendaraan khusus kangge Nabi menika cepatipun kaya kilat, cepat banget menika. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sasampunipun dumugi Masjidil Aqsa Kanjeng Nabi menika salat 2 rakaat dengan para nabi-nabi yang lain dan dia mengimami, dan setelah itu lalu di-mi'rajkan. Isra itu berjalan, mi'raj itu diangkat ke langit sabitu sab'a sama. Itu Allah itu menjadikan langit itu bukan hanya satu yang kelihatan, 7 lapis. Itu waladhi kolakos samawati wal ardi fisitati ayam. Allah Subhanahu wa taala menciptakan langit dan bumi dalam 6 masa. 6 masa, 6 masa itu ya 6 hari mungkin. Itu sampai 7 lapis langit. Jadi langit niku mboten namung siji sing ketok niku mboten, tapi di atas ada langit. Maka ada tembung niku di atas langit masih ada langit. Gitu. Jadi nek sing ketok niku langit sing paling cendhek dhewe, sing paling ndek dhewe. Gitu. Langit sing paling ndek dhewe. Bumi sing paling apik, bumi sing paling dhuwur dhewe. Sebab napa? Sebab bumi sing paling dhuwur niki mendapat kuburan para nabi, para orang-orang soleh dikubur di tanah yang paling atas. Tapi kalau langit yang paling bagus, yang paling baik itu yang paling tinggi sekali, yang paling 2
dhuwur dhewe, sing paling dhuwur dhewe. Karena apa? Karena di sana dekat Sidratil Muntaha, dekat Baitul Ma'mur. Paling nggih menika tinggi, menika sing paling sae. Sak sampunipun Kanjeng Nabi menika dipun mi'rataken, nggih menika munggah sampai langit sapitu. Sak sampunipun dumugi nggih menika paling dhuwur dhewe di atas langit 7 menika Kanjeng Nabi. Malaikat Jibril sudah tidak boleh ikut. Kanjeng Nabi piyambak sowan ngayunanipun Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi ngaturaken sungkem at-tahiyatu lillahi wassalawatu wa thayyibat. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim bil alamina innaka Hamidum Majid. Tasahud artinya kehormatan. Kehormatan. At-tahiyatu lillah wassalawatu wa thayyibat. Sedaya pakurmatan lan sedaya ingkang sae-sae thayyibah. Lan sedaya menika pamuji lillah kagem Allah. Lajeng jawabipun Allah terus pundi? Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam sejahtera. Assalamu alayka ayyuhan nabi, untuk kamu hai nabi. Wa rahmatullah, dan rahmat Allah. Wa barakatuh, dan barokahnya dan berkahnya. Mereka Kanjeng Nabi nggih menika pakurmatan saking Allah Subhanahu wa taala. Inggih menika sak sampunipun mekaten lajeng Nabi nampi wahyu salat. Jadi salat 5 waktu itu mulai dikukuhkan, mulai diwajibkan itu ketika Nabi itu sudah melakukan Isra dan Mi'raj. Jadi sholat 5 waktu itu ketika Nabi itu Isra dan Mi'raj diwenehi oleh sholat 5 waktu. Ikon salat. Lah sakderengipun sholat 5 waktu ya ada sholat, tapi sholat sunnah. Cuma 2 rakaat. Tapi itu belum wajib, belum dikukuhkan, urung diwajibke. Karena apa? Karena pada waktu itu yang disampaikan oleh Nabi itu baru akidah, keyakinan dulu. Selama 13 tahun Kanjeng Nabi wonten ing Mekah menika ingkang dipun gladhekaken, ingkang dipun doktrinaken, sing diisekke nyangatine umat menika namung keyakinan. Aman, iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Sanes-sanesipun menika dereng. Sak sampunipun menika imanipun kiyat menika lajeng syariat menika nembe dipun paringaken didhawuhi. Ya contone kados salat, poso, zakat, niku baru belakangan. Tapi pertama menika ingkang dipun doktrinaken menika keimanan rumiyin, kegiatan iman rumiyin supados kokoh. Sasampunipun ngaten Nabi menika awalipun menika dipun dawuhi nindakaken salat 50 kali dalam 1 hari 1 malam. 50 waktu dalam 1 hari 1 malam. Setelah Kanjeng Nabi menika mandhap, pinanggih kalian Nabi Musa alaihissalam ditakoni Muhammad, oleh-olehmu apa? Nabi Musa kula
nika dipun paringi amanah supados nindakaken salat 50 kali satu hari satu malam. Wis ora mungkin kuat umatmu. Ora mungkin kuat. Akhirnya kon bali njaluk keringanan. Bola-bali sampai Kanjeng Nabi menika diberi waktu, diberi amanah nggih menika salat 5 waktu. Salat 5 waktu ini karo Nabi Musa menika iki sekabutan umatmu. Sing akeh sing ora nindakake. Umatmu kuwi luwih ringkih katimbang umatku wae nalika semono didhawuhi nindakake dawuh Gusti Allah akeh sing padha mletho. Padahal umatku kuwi luwih kuat timbang umatmu. Nggih. Nggih ngaten. Akhiripun nggih menika Kanjeng Nabi menika nggih dipun amanahi salat 5 waktu ngantos dumugi sapriki dipun dawuhaken dumateng umatipun supados nindakaken salat 5 waktu niku wajib hukumipun. Wajib ain. Wajib ain. Bukan wajib kifayah, kifai mboten. Ain. Wajib ain niku kewajiban sing ora bisa diwakilke nek ora nindakake dheweke dosa. Itu wajib ain. Jenenge wae ain. Ain itu apa? Mata. Siapa yang punya mata? Pasti dia diwajibkan sholat. Kecuali kalau tidak punya mata, itu ya mungkin sok-sok ora diwajibin. Ya, soalnya tidak punya ain ya menika kadang ada matanya. Kalau sampeyan niki dimoto sing maringi Gusti Allah, nggih kandha nindakake salat. Ain wajib ain. Aja ngantek ninggalke salat. Dadi wong nek mboten nindakake salat nika pripun hukume nggih? Nika urusane dheweke nyang Gusti Allah. Mbuh Gusti Allah sing tapi sing baku awake dhewe niki dadi wong Islam ya kudu nindakake salat. Nindakake salat kuwi rukun Islam kan sampeyan sedaya kan pun do ngerti rukun Islam ki 5, siji syahadat, 2 salat, 3 poso, 4 zakat, 5 haji. Lah niku rukun. Lah nek rukun niki enten anu niki. Enten sing dikei keringanan, enten sing mboten. Nggih. Ning kata-kataipun nggih menika Gusti Allah wis paring dawuh niku diukur oke-oke wis kuat. Nggih. Nek do gelem jane nindakake salat 5 waktu ki ya ora abot janjane nek do gelem. Nggih to contone wekdalipun menika nggih ora telek nggih kerja-kerja mboten. Contohnya nggih subuh niku saurunge kerja. Gitu kan. Jam 4, jam 5 niku kan dereng mangkat kerja. Kerja niku kan umume wong kerja niku kan jam 7 jam 8 mau mulai mangkat. Niku sing kerja. Ini nek sing teng pasar mboten ngangge anu nggih nek teng pasar niku terserah. Ning sing penting aja lari salat niku. Nek soalé nang pasar niku nek rapas ya kesasar. Kula jenenge pasar. Kok nek kliwat kawanen ya wis payune ya wis kurang. Kula dijenenge pasar. Nek rapas kuwi kesasar. Jarwo dosoke ngoten sok-sok le. Kula nyang pasar kudu pas. Oh jam semene nggih. Nek kliwat ya wis wah mangkatku kawanen lah iki jek daganganku nggih. Biasane sok ngoten. Nggih. Mila nggih niku kudu nggih nika waktune subuh niku. Terus dhuwur. Dhuwur niku ya wayah rolasan, wayah leren. Wong nyambut gawe ora mungkin arep kok nyambut gawe tekan esuk tekan sore ra nganggo ngaso mboten mungkin, mboten kuat menungso. Nganggo leren rolasan. Paling ora ya setengah 11 wis sudah mulai leren terus ya sing anu ya sok turu gloso maem nah kok tekane luhur niku kan paling jam 12 tekane jam 1 nah mungkin mulai kerjane sok-sok jam 1 gitu. Ngasar nggih pun wayah leren wong jam 4 nggih jam 3
jam 3 ning nek kira-kira kerjane rane ya ditinggal ngasar sik ra apa-apa. Gitu, mboten masalah. Wong ngasar ki wektune jam 4 tekane, jam 3 tekane jam 6. Gitu. Nggih, ning nek sing paling apik kan di awal waktu. Nah, niku sedaya nggih menika magrib nggih pun wayah leren. Nggih to magrib nggih pun wayah leren. Ngisa apa meneh nggih pun wayah leren. Dadi Gusti Allah ngehi keringanan. Janjane nggih nek menungso gelem nggih menika ngerjakake menika kiat. Sebab sedaya kala sampun diukur kalian Gusti Allah. Oh iki tak dawuhke ngene iki menungso mesti kuat nek gelem. Nggih mekaten para bapak para ibu ingkang saged kula aturaken sekedhik ngengingi nggih menika masalah Isra Mi'raj. Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika oleh-oleh salat 5 waktu nggih menika salat wajib kedah dipun tindakaken sanadyan kawontenan ingkang kados pundi kemawon. Bahwa menawi mekaten monggo sareng-sareng kita tutup dengan bacaan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi wonten kekirangan yen pangapunten akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.